Bahasa mijem. Siyo sumut mboten. Gene pengajian Pak Yusuf ngonten no. Ustadz Yusuf, nggih. Bareng kulon mawon, nggih. Numpak motor, nggih. Nggih. Jenengan salin ngagem sandal jepit mau ndak mungkin ndak gawa. Nggih. Nggih, kula entosi mriki. Nggih. Nggih, nganggo. Aku nganggo sandal jepit po sandal dhuwur nek ngcengke sami jem tibu kok ya. Ya lah Mbak sami jem. Akeh salin wong Mbak. Iki aku temane apik ra Mbak. Keren ya Mbak ya. Lho. Sekali-kali ora dolokke. Gur anu terus to Mbak Ri jilbabmu kimar. Hudi pasmina saiki enek segitiga instan ning eneke jumbo. Sing cilik-cilik ngamprit aku ora duwe ya. Lan apik ya, iki bahane kringkel Mbak. Dadi rasa distrika ngantek nganu daerah gampang kusut ya. Lho deloken. Apik ya, iki jenenge segi 4 kringkel jumbo. Apik tenan kene Mbak Ri. Ya, oh, Mbak Sami monggo, helm. Nggih. Wis kek ngono